pori sedeng narendra yaksana laku kang malwalya ingkang kampira marang angise siyung Mamang Dono nganti cengklungen nggonku ngrantu tekamu. Piye kabare? Kowe tak utus munggah marang Kayangan Suralaya nglamar Bathari Supraba. Inggih, ngaturaken kawuningan Sinuwun. Ing suwau dipun tulak penglamar Paduka. Sasampunipun mekaten dados Pancakara. Aku percaya yen kowe lebda mungkasi karya. Inggih, Sinuwun, wekasan Jawata marengaken panglamar Paduka. Namung ngreh ning jejodhoan menika amrih langgeng kedah miji dinten wanci ingkang prayogi. Ya, Patih Mamangdana. Aku bisa nampa banjur besok kapan Supraba diparingake. Sinuwun, tempuking damel benjang purnamaning mangsa palguna. Kowe dalah kelakon aku mengku garwa Widodari Suralaya. Lho, nyuwun pangapunten kula ingkang sowan, Sinuwun. Munggah marang Setinggil Narasarana tak timbali. Mangke rumiyin nyuwun pangapunten menawi paripaksa menika sumalana. Kula mireng pangandika Paduka ingkang sinuwun sajak rena ing penggalih badhe dhaup kaliyan Bathari Supraba. Mongko dipun tamtokaken ing benjang purnamaning mangsa palguna menapa Paduka sinuwun sampun preksa menika. Mangsa palguna ki besok kapan kok? Lah petangipun mangsa palguna wiwit dinten menika tasih setunggal taun. Saking menapa menawi dewa menika marengaken kok mboten sak menika ugi. Rak ya ngono to lho. Ha iya, mestine rak ya daya-daya diparingke gek ndang iring nganten ngono. Iya iya. Yo, sak banjure. Sinuwun. Sareng wonten lelampahan menika kula mireng kabar menawi Gunung Indrakila menika mapan wonten lebeting guwa Witaraga menika wonten satriya ingkang tarak brata peparap begawan ciptaning. Nggih, ciptaning menika ketingalipun ingkang dipun jagokaken dening dewa ingkang dipun kudang-kudang dening dewa. Sebab ciptaning menika sinten? Ciptaning menika Raden Janaka. Janaka niku nggih paguna niku. Lukayaya sinipi jojo pangmawingo-wingo. Netra kota ngundaran Petanani rombranang pindha kembang ora wariban. Ladalah yen pancen mengkono. Bilung dalem. Aja wedi kangelan. Timbalana. Tumenggung Mamang murka kiren munggah marang Sendika. Inggih, Sendika paring madhapasilan.
sejahtera sing manah kula Gusti. Kepareng miji kalawan ingkang abdipun Mamang Murkala. Mamang Murka aja dikangelan. Dina iki lumawata marang sukuning Gunung Indrakila. Ing kono ana pendhita ingkang lagi tarak brata ingkang peparap Begawan Ciptaning. Yen ketemu aja nganti kesuwen sirnakno, jalaran kuwi bakal dadi glilit gegayuhanku. Nok ndri ngestaken dawuh patuko senun kepareng ingkang abdi temenggungan daya nyuwun pamit bidal. Lalu sentak bebakali tak kanteni togok mbilung kantinen. Iye matur sembah nuwun togok bilung ndirika. Nggih ngestaken dawuh. Nggih, sendika ngestaken dawuh patuko sinuwun.